Sikra kang bala tumingal Mrang jampo samyam ngedali Leratet wileting godhong dayang gong mangun cang nidi benjang sang aji micil hatinya ngedali wuwus terus toso rawe laba kaya buta sing orake pasti cangkok gendong nama-nama monggo Bu Siska awake lemu ketoke ajake sing sumuk monggo mburu iki kipas angin lho kok jek kepet-kepet sinarengan kadang pramusaji wonten ing laladan Sumping mriki nggih Mbak Yu nggih inggih oh sumpingan njok disumping ora mbok keingat nek Sumping ki nggon waduk nggon sapi kae kok ya. Oh, kae sumping. Sumpingan berbahagia buat teman-teman berdua. Semoga menjadi keluarga yang bahagia, harmonis, samawa. Amin. Aku ya mung bisa ndonga. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. Ya Allah, Engkau berikan barokah kepada mempelai berdua, baik dalam keadaan suka, baik dalam keadaan duka, dan Engkau satukan mereka ya Allah, mempelai berdua menjadi keluarga sing tentrem, ayem, entuk wahyu jodoh sejati, wahyu sejati ning jodoh. Amin. Uripe bagya mulya donya lan akhirat. Nggih. Iki ngaturke langgam sing kepenak, Bu. Oh, langgam. Heeh, kon njuk dateng kadang pisan Sutrisno bisanipun Pak Sutarno jalan Ibu. Monggo manut. Nyuwun katresnanku ki. Oh, inggih. Langgam katresnan dulur sinaringan ngerahapi pasugatan ingkang angka kalih. Restu laras sowan nuwun-nuwun. Halo. Sikro emot priya kang sutresya putih sekar mati putih kaya warnane tresnaku suci sarata bekti lahir batin mong katur sliramu keremo jroning samudra mancarang kaya
ya pengen mlaku-mlaku teko kono ya, Mas. Ya ora apa-apa wong pancen kowe iki nek kene ya kon mlaku-mlaku gen sehat kok nyamike ganti sing ora nganggo kabel. Lah ning ya mengganggu lalu lintas. Ora Terus aku ning kene njur semumpel ngono lho. Ora apa-apa, wis kono nyamike ganti. Sekali-kali nganggo ora nganggo kabel. Lah engko nek kesampluk tepak lah ya mane-man tepake. Ngomah kesampluk apa-apa wong kendel kok nek kene kepak wedi. Ya sik engko bareng kenekno. Nggon gegere ditulisi. Apa, Mas? Apansa. Iki genra kleru karo tekmu. Oh, ngono seragame. Nyato 50. Sesene apa apane? Sesene. Enopa kok sesene 150. Ya. Mangkono iku tresnaku sapa wae kang bisa nantremke ing sajroning ati was Sawanana sumbingan nggih hawane sumo. Weh matur nuwun karo Mas Agus. Mas Agus Boncil. Mas Agus Boncil iki saka Padukan sing nggawa kanca-kanca lumantar Mas Agus. Oh nggih, mbok menawi mengke panjenengane kersa nyekar kalian garwa ya, Mas. Oh ngono. Oh iya. Mangsane dhek bengi wis karaoke nang omah aku sesuk pokoke meh nyanyi Birunya Cinta Mbak. Oke. Iya. Mas Agus matur nuwun ora ketang swidak tambana engko. Iya. Wis lunas. Mangga. Mangkono iku tresnaku sapa wae kang bisa nantremke ing sajroning netra was kaya
vokale kalah karo musik. Ra ono gunane. Elida katuri sepet kanca-kanca biar meriah. Elida